Gandengane sapa aku ora paham mung gonta-ganti lho cah-cah iki gandengane. Ayo ning mergo golek chemistry. Kene Cak Bagus, ana Cak Andi TV. Munggah, serambat. Buat dulur-dulur Jombang semuanya. Mereka wonten wujuding komedian iki saking Tuban. Ana Cak Andi TV. Ono meneh. Walah, tibake cah iki. Sapa? Mas Lendro ketake. Ah, tak Mas Lendro ta iki. Wah, ya lah kok wawuh neh cah loro. Piye sehat? Alhamdulillah. Oh ya wawuh neh kowe yo. Sian wong anyel lole lo Rendro joget ono Cak Bagus dunia oh enek wis kok golek enek onti-onti wayang ora? Ngerti. Wayang kok bis iki lho. Lah niku jenenge bis napa? Bis Bagong. Lah peneng bis Semar. Enteng Semar niku. Anu Pak Mardi tolong dikekne bis Semar ben enek. Lah nyapa anggota DPR nggih bis Semar. Sing nulis panjenenganipun Pak Sumardi pada pagelaran malam hari ini adalah beliaunya Mas Rudi Gareng. Ngerti. Tanggung jawabnya abot. Mula kowe aja nyepelekke dalang nyuwun sewu lho Mas Mas Rudi. Kaya panjenengan dilokke ora ngerti wayang kula sing mboten nrimake. Kowe kudu nesu. Iki dalang ya, Be. Mergo nalikane kowe lara atimu pisah karo kae nangis munggonku. Lamun sampean critane wonten tak ngene. Kowe kudu ngewangi aku. Iki, Be. Mergo apa dalang ki ngudal piwulang tirakate iki akeh, Be. Tirakate ki suwe. Dadi dalang ki ra kur-kur dalang kuwi abot. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku. Dalang kuwi abot penteng. Abot nggih, Mas nggih. Ngene. Jenengan dalang to? Heeh. Dalang niku abot to penteng? Lah kowe roh dhewe penggayane dalang iki ya roh dhewe sikile jejet. Pikirane mikir iki mung ganti lakon dadak ya mikir. Lah nggih kula tanglet dalang niku abot to penteng? Lah wong mikir abot iki jenenge abot penteng. Lho, niki abot. Lah nek abot nyapa bengi kok tanggapan? Pakaryan. Penggawean. Jenenge nek abot kuwi diselehne, nek enteng digawa. Jenengan sambat dalang kuwi sikile jejeg melek suwengi. Lah ya go sakmene kok ora melek kabeh. Lho, enek sing turu barang. Lho, beberapa tapi kan kabeh yo melek kabeh, Mas. Padha abote. Dalang ki abot ki ngetokke swara suwengi lho, Be. Lah remangsamu sinden sakmene bisu kabeh. Lho.
Wong dalang teko kene nyuwun sewu ya ora usung-usung debok. Karek numpak mobil lungguh karek dok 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 swidak yuta ora entuk dinyang. Ayo. Abot penteng. Sing diarani abot kuwi kowe ngerti konotasi ke mau to? Napa? Dadi kiasan lah intine. Sing abot kuwi tanggung jawabe. Gen perkara napa? Lho perkara tanggung jawab pagelaran malam hari ini lho kaya Iso nguripne pagelaran. Lho iya no. Sing nguripne pagelaran mboten jenengan. Lah sapa? Tukang diesel. Sampai kalau tukang diesel lampu mati son ora muni. Ya ora tukang diesel sing penting. Lah sapa? Tukang solar. Lah kok iso? Lah kowe nek diesel nek gak enek solar ya ape mbok uyui. Ayo. Ya Penting iki arep asene apa? Lah ning ngono sing penting ora tukang solar. Apa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo, ape malah sapa kowe? Ayo. Kowe iki aja nyepelekke Mas Rudi Gareng. Nek tak omongi ya, Be. Bengi iki kowe nyawamu iki ning gone Mas Rudi. Ya ora iso lho. Lho kowe iki manggon dagel ya ning panggunge Mas Rudi. Mik ya kagungane Mas Rudi. Kengko bayaran sapa? Bayare Mas Rudi. Kowe munggah nggawa apa iki mau jajal? Sing bayari sapa? Mas Rudi. Sorry. Lho, Sing bayari aku Pak Sumardi. Mas Rudi dibel karo Pak Sumardi kok golek dagelan ngejop aku. Dhuwit saka Pak Sumardi diwenehne Mas Gareng, Mas Gareng diwenehne aku. Ibaratnya Mas Rudi iki makelar. Sing bayar Pak Sumardi, kok Mas Rudi. lho. Makelar diasmu gila kuwi ya rumah kamu. Lho, pasti niku Bang Mekar lah, Bang Mekar lah. Rumah kamu. Ya wis ora apa-apa. Nek aku mau anggap makelar sesuk bayaranmu tak potong separuh. Aja to, Mas. Ora apa-apa. Makelar ki los. Ndang potongan ora apa-apa. Ora nek hukume. Alah potongan ora apa-apa. Lah nyapa? Lah wis lunas lho. Wis lunas to, Be. Wis. Lah potong bayarane wis lunas ya genti potong gulune kan ya ora masalah. Ora apa-apa, ge malah kowe gak saraup nek esuk nek kowe gak ndas. Seneng nek aku gantungan kunci klotak-klotak-klotak lho. Ora apa-apa. Iki ana Niken Salindri. Leres. Sinten? Niken Salindri ya dirawuhne rene dening Iya. Pak Sumardi. Dek Niken Kenal saking Niken ta kuwi? Kediri. Saking Kediri. Kemeruh. Kowe model Ingkang pasuryanipun ayu kados tokoh Ratu Kediri Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Sekar Taji. Kowe ya mbanyol ya mbanyol. Gojek ya gojek. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak gorene tak nggih gojek. Niku lho Kediri lho. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho. Mau Kediri keneke Sekar Taji. Lah niku Sekar Taji. Lah iya koyo rumah saku. Lah cobi dipun timbali Mas. Lah kowe kan ya duwe lambe kowe iso omong ya celuken to njajal. Gelem Ayo. ora nek sing nyeluk lawak gelem ora. Ayo mesti gelem lho. Ora mungkin. Jajal gelem ora diceluk. Dek Niken cantik, coba dong berdiri. Ora mungkin gelem. Gelem apa dong? Lho dhek manut penanggung jawab ngono lho. Sinten? Tukang solar. Dene arep ngomong aku wedi. Lho, Masa- jajal celuken Be, celuken Jajal gelem ora? celuken. Yuk bersama dengan cantiknya Kota Kediri, Niken Salindri. Ora nek respon blas. Ora nek respon Tepuk blas. tangan Rian Pak, tepuk tangan kita sambut Niken Salindri. Oi, Ora gelem ya, Mak ya. hei, kan goleki kancamu lho. Kowe arep mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya batang. Nganggo MC to, Mas. Ya wis. Mangga ora manut. Nek jenengan sing ngaturi mesti manut ya, Mas ya. Lho ya engko bukti nyatane Lah. Kediri kotane lho. Lah lara ngerti tukang solar mosok manut. Kowe tukang solar. Yuk yang kita nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salindri. Wis ora mampu. Nek mekur lawake ora mampu Be, go lagu Be jajal Be, go lagu Be. Jane kupinge Ora yo nek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngatur jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngateko Nduk kaya. Ah, Niken bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk? Jelas dimakelari bengi iki manut tok. Makelane piye? Asmu Mas aku. Pancen grupe kono Be. Nyeluk kene sing bengok-bengoke kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Ipun sikarane.
malam, sugeng dalu. Sugeng dalu papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat papa. Tindak rene jam piro? Bapak bagaimana Oh, aku yo alhamdulillah pendungane sehat seger waras. Alhamdulillah. Bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oke, Jombang Bareng, Bapak. Bareng. Oh iya, Bareng dari ini- rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Nyopir Iya. sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayangkoro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri sampean? Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh, mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak Sumardi Dewan Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten menika kalian jajanan para Oh, tamu nggih, agung. sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih, Papa Oke, nggih. iya. Cakra budaya niku memang Biasa sangat ngomong luar gitu. biasa Pak Sumardi. Betul. Jenengan niku pun the best seller jenengan Mbah. Tepuk tangan buat Pak Inggih. Sumardi dan Dinas Bestseller Budaya dan Pariwisata. ya. Kayak toko baju ya. Nah, selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah, Cakra budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Be, ya. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Bisa Bisa bayar dicicil 3 kali ya, Pak lewat ya. pay letter, Be, lewat pay lah letter. kok malah nemen kaya rumah tangga dicicil aku ya mecicil no kaya. Bisa lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, lek ngono. Lewat mekar iso gak, Be? Iso. Lewat mekar gak iso Jadi bayar iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Papa. Wes sing nelpon sapa? Aku sing nelpon ya Pak Nuli. Oh. Awet dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko, terus metukul munggah. Nah, itu yang PR itu. Aku sing telepon iki kayangan Jonggring Saloko. Loh. Eneke EO iki kayangan api Kayangan teko api Surabaya. kabeh, ya, kok. Lah, wes sing nelpon sapa? Pak Kayangan Api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gegek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel, wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti sementing kok Kayangan Api ngoten, Pak. Lho kowe dikon piye rene kuwi? Kok teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Digareng bintang tamune kali Mbak Niken. IO-ne Kayangan Api. Nggih. Lah, Utara kowe- Brom. Kowe teko iki kon dagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon dagel? Kowe diteleponi kon ndelok ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Heeh. Karena apa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, Kok teko? kok kakean omong. Nek kene kamu kok kan aku Sabar. kece omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Loh, Loh, Lah peluang kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. syukur we, Beng. Aku Lah ngono koyo kok. ngene iki kan ya sik pantes-pantes pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang blangkon. Lah kowe bintang dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandangmu blangkone mok guak to. Heeh. Kowe kan padha ora ngajeni. Kuwi busana Jawa, Be. Usah buat Iya. blangkon iki lho. Mbah-mbah lek gawe piye carane Gawene angel lho, Besus blangkon piye? iki mok. Blangkon. Dike apa? Iki diblangbleng dikon nggo takon be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap.
Beskap apa B? Artinya apa B? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di blangkonmu. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, B. Gimana, Mas? Wah, lek ndase apik ngono ra Lah, apa-apa. iya. Ndase kaya pentol korek. Iya, jijiki. Sirah kaya bokong kethek ngono kaya ra ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Kenyang apa? Blangkon dikekne gayur Mas aku raiku kaya naga lho. Ayo nggih blangkoni napa wong Ya digubak. dicupokno, Ayo dicipok ngono kuwi. Amit Mas, amit Mas. Lho apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipok dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Aku. Ngene Mas Dalem. Selendro. Heeh. Iki nih. Lah. Kowe kaya mondol iki kok mbok gandeng ngarepe mondol. Wes celok mondol. Celok kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas. iya. Ngene kuwi mondol. Ayo. Mondol, rek. Kowe gawe nek mondol. Ayo. Ayo nang blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, engko terus arep muni unta dewa, arep ngono ta kowe. Ngawur. Aku meni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan nyun tolong, Pak. Lah nyang apa ngono njaluk tulung Pak Lurah ya. Wes Pak rasa Lurah pengen digagas. lega. Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa kepada warga Untuk Banjar. Suro Cahayu pelestarian budaya. Pelestarian Untuk budaya. Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Nggih. Pak sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Pak Sahari. Wonten Pak Sadari. Pak Sadari. Dari Porbutpar Jatim. Mas Antono, Mas Anom Antono iki ya dalang. Oke, Mas Nggih, Antono. Beliau dari mugi-mugi Porbutpar. Kene ngendi iki? Banjar Jombang. Agung Bareng Kene di Jombang. bareng. genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya to. Absurd Mang to. ape Jombang ka entuk ya. Bu. Aku ngenteni niken lho kok cah loro iki Jombang ya ben ora pengen tak gugu kan niken iki. Oh ya, wis ra Iya. digugu Ben. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Oke. Kuwi Apa, ndonga Bi? apa ora? Kene aku sebar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora. Lah Lah ngopo? nesu. Blangkon nek kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Ngerti ngono tak tanggap ing pasemun lho kok ya. Ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Mas aku. Ana niken Salindri. Nggih, Mbak Nggih, Niken. siap. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Mm-mm. Wah, bengi iki penontone blek sembodo mainin Banjaragung Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus. Apa Apa wi? Es tebu. Lho, Mana? es tebu mbahmu iki. Lah kuwi wis tebu kok ya. Arep ditebak. Karek golek es e. Lho Mas aku. Ya ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi Andi TB. TB. TB iki apa to, Ken? Telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. wis lho. Wis to manut to kowe iki, Bek. Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu? Heeh. Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel golek tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku gatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Akeh. Wah. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. Mime. Mimik. Tak kira to Mimi. Lah iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya Mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Otak Ora masa kok kurang ajar bener lho kok lebu ngono. Ora tetep cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane. cilik-cilik akeh. Ning kene contone akeh iki lho ning kene. Ah nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Ngono lho. Iya. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toilet duduk, Pak. Lho, Endi? tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Heeh. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbeakmu kok ya. Tak kira toilet duduk. Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturin apa? Cahyu. Nah. Bawa nggih, Pak? Bawa no. Oke.
Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis dase dicepok. Kowe karo blangkon koyo gila ngono model iki. Sumuh. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main blangkone dipepe nek sesasi muncul. Lumayan aku. Bawa apa, Nduk? Pelok apa slendro? Pelok mawon. Ini pelok slendro. Lho, pelok sendro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sendro? Pelok iki piye? Pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slendem iki, Be. Kene nek Be. Nah, kene. Ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, mas aku yo nggih blangkon sing. Nah, ngono wis malah. Aku kaya bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan batuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Oh. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut koyo. Diko kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku batuk, perawatan batuk. Enggak mbat. Lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Nah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kowe. Nah, batuk kabeh. Duwe sih. Kowe ora lek TB ora krimbat kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Nggak, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas nopi. Nandang liwung tan bisa nyelaki. Bahasa Indonesia nih. Napa wau? Mandeng lewang tan bisa nyelai. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh ya. Bener Mbak Niken. Embuh. Loh. Bener. Mas Rudi, Mbak Niken pada malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. Pak Arif Sutekno Oh ini dari Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, sami Pak rawuh. Camat, Nggih, nggih. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tua dhewe. Kok iso tuwa, Be? Heeh. Maksudnya tuwa iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih yang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Mas? Lha mergo seke wis pol, wis ra munggah aneh. Wis ngomong Ojo gila. diwale. Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getah-geti, Pak. Bacok mawon, Pak. Ya. Pria Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani pria bagus, pancen bagus tur gede dhuwur ya, Be ya. Potonganmu sak botol Yakult le gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono niken ya Ndik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku Lah ya bro, ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro ki pomo dilebokne toples nu ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples nu ketok gedhi dhuwur. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga, wong kok melo bangga kuwi lho. Aku. Kaya iwak kok. Ya Nduk. Ayo. Manganing netra. Halus, Diajeng Niken Salindri. Dalam Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara laran. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin, Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce Sanggup 10. mung kuwi jalokanmu. Kula mboten napa-napa, Kang Mas. Tenang tresno karo aku ke wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa, Kang Mas. Gila, gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk Ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki nyapa? Apa ning ibu maratuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Mas aku. Oh ibuke melu ta ki mau.
Derek. Derek. Oh, dari Mbak Win. Oke. Piye Alpate sanggup? Alpat omah helikopter. Apa Bisa. yo kelakon? Loh, Wong aku rene ngegrab. kowe cek to. Kok tuku Alpat iki. Kowe saiki kok ngisini-ngisini kancamu to. Mas yo kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara ki mboten bacangi. Piye-piye to, Jal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alpat. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Mung tak tunggu wangsu lene Alpate piye helikopter piye? Ora sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora usah apik-apik. Mobil pick-up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep, tak setire kowe ning mburi karo goreng tahu bulat ngono lho, Pe. Usaha. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Minta makanan apa yang paling kamu sukai? Salmon. Ikan salmon. Niken yo. Salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon manjen. Kowe mau nyuwun salmon. Ah. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya salmon spaghetti kowe nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar betina aku mangan kowe Tak kok. kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kuwi golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng karen. Oh iya. Ora MBG ki Apa? Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Omah balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh, iya, iya. Iki gak kok. Lah nek kene kowe dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Upama. Ya. Cek bah. Catane lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, mau iso maca kok. Enek kaya TB ki nggo catetan bae macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca, Be. Wong kuwi ora roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwa ingsun among sira dadya jampi. Dibawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula. Oh bener. Pelok Mas Lindro. Pelok. Iki anak ya bangga ngene iki Be, iso pinter nembang, Iya. sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA ning remaja. nyatane karire wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? Fitnah kowe iku. Kok iso meteng ngawur. Lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis lairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Terus, ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Be. Angel iki. Dhuwur nih. Panyuwunku
pancen apik tenan. Bajiret iki kaget Apik aku. tenan. Suarane Niken iki apik tenan. Aku demen aku. Suarane Niken iki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih, Sapa Kak. sing ngrungokne mesti terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. soalnya nek ditalangi dalan iki Yes. aja nyang ya Be ya. Nah, sampeyan awake dhewe headset wae. Lah yo. Lah aku ki bayangne kowe kobret to bedalan kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Nah. ning kotakan iki enek rokok, roti. Lulus aku wong gampang bontrot kok. Terus ki nduk. Nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh pati lan pesti Merga rezeki jodoh pati lan pesti cinipta cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Bocah ayu suarane apik. Apik tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki. napa Pak monggo Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge saben dina mung ngelang. Imbang ana kados Jangan ana katesanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih saged. angenteni riyen ya Pak Oke, Yes, oke, siap. oke. Moga. Buka celuk angenteni. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene waya janji matan sasumimpan jroning kalbu dakasoma papujanku Kagak Pak Sumardi. Eh. Lenceraku Yo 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 yo. Dene Ken, Ya. tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumardi matur Nggih. sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Pak diparingi Sumardi. sehat, Amin. Ijazah Hasan, Pak Sadari, sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angen iki cocok. Nggih. Angen panggilane Pak Sumardi maneh. Yang akan datang. Iya no, ada nduk jadwale awake dhewe ning TB mbuh ngono. Aku melu bahasane ra. Oh ya. Nino. Kelidang kae takak ternyata janji BH. tenan citra gelangan Bisa. lali
iki mau lah piye. Niki kan nyuwun sewu. Mbok Nggih, Mas. menawa? Ingkang Pak Sumardi, Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang, Pak Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok menawa kagungan pundutan Lah, utawa menawi kersa wonten minggah sukul garing penggalih, monggo Pak katuran minggah Pak Sumardi. sareng anu tetembangan kalih Dek Niken Salindri. Monggo. mbok menawa lodange penggalih. Ya, nggih, monggo. Mboten ngira-ngira hormat kula Nggih, nggih Mas saged. Abi. Pak Sumardi kersa. Kersa. Nggih. Nah, Oh, iki Pak. oke nderek Oke, nggih. nderek, Siap. nderek. Wah, monggo Pak Sumardi, monggo. Diderekke Pak Camat. Derakan Pak Camat kalian Pak Lurah. Nggih, Lurah. Lurah, Pak Sadari. Heeh, Pak Sadari. Mohon izin Mau anggota DPR Jombang, Leres Mas Arif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, Nggih. Monggo Bapak Sumardi. SHMH. Oh, Monggo Pak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Pangapunten nggih, Pak. Pangapunten. Nah, diaturi mik, Oke. mik. Amit Bapak. Iya, wah, iki suatu penghormatan yang luar Penghormatan, biasa Nduk iya. Niken. Inggih. Dalam menika Pak Sumardi kersa minggah ning sasana pagelaran Nggih. bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Banjaragung. Kene ngendi? Bareng, Jombang. Kula sing dalu Bapak Jin. Sumardi. Jin. Sing main iki Bapak sinten? Pak Yang Camat. bareng Pak Camat. Pak Pak Usman. Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. kula sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa, kersane Pak, mboten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Mangga, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Provinsi, Bapak Haji Sumardi, Bapak Arif, DPRD Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, Provinsi. terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih, Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi Nggih. terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk sumambra datang panjenengan kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Nggih, Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, nggih. Siap. Dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya, nggih. Terima kasih, Tepuk Pak tangan Camat. semuanya, nggih. Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran, oke? Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng Luar dengan biasa. kegiatan Luar biasa. 3 hari. Terakhir Iya. puncaknya di malam hari ini. Iya. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya tembangnya manut saja. Oh, Requestnya monggo. apa, Bapak Bapak, Sumardi? Sing enak yang terbaru atau ya sing terbaru no. Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu Ibu rumah sakit. angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumardi ya yang mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara ya. angin. Luar biasa. Monggo, Bu. Monggo, Bu.
sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Apit. juga Ibu, juga Nggih, Pak matur Camat, nuwun. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke ya Nduk, diaturke Negara Angin. Nggih. Buat Matur semuanya. sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih, Camat. Matur sembah Sembah nuwun nuwun. Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah Ibu. nuwun. Matur sembah Di derek kene Mataram sih, derek kene Mataram. Monggo monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, Soho Ibu. Bu Care, matur sembah nuwun, Bu Care. Sukses Bu Tarik, Bu TB. Ya juga. Langsung Negara Angin ya, Be. Oke. Siap, siap. Oh, tahu. Cakra budaya. Oke. Indonesia. Negara Angin.